wong telu piye mesti nek ya kabeh. Nah, ketemu ngene iki Pak ya dibiyon. Ono kae ya meleke aku pripun. Mosok opae ndor ora cukup nggo gawe. Padha karo ade. Lah iki wong telu iki isine ya tau mesti hidayah kabeh ben ade opae. Kandakno marandir wani kandha dhewe kok. Ya iki jatahku ya sing gedhe dhuwit jelas. Ya sing kuwi nek ana kene kantor sing gedhe dhuwur terus. Iki yo anu iki Pak. Napa nggih? Penyanyi kita. Lah nyandang penganggone iki yo kemu wedi kabeh. Ya ijo. Kuwi artine ilinga marang bojo. Ya. Sing ping pira lehmu pegatan. Ora ngono ya nesu, alah nesu. Leti. Iki ngene Mas. Wong rabi wis durung kok kebatan perawan desa. Gadis lho iki. Gadis. Yo kono biaya anu sing juwo karo penyanyine. Janda kekilau rondo kepling Mas. Mono rondo kok kemlingnya mono. Samramane kapan? Ya matur nuwun. Kula dipun paringi wekdal kalih Pak Bayat. Ingkang saperlu asuman likur suka parisuka puji senggiyaning para kanggo tamu sadaya. Langkung-langkung dumateng ingkang priyadi nggih Bapak Tukimin. Alasan putra kula weksa. Kula katur rondo penting sinarengan campur sari riket Kusuma Dewi.
takut ya.